Jih. Mudah-mudahan kangen hati ya kula terbaca Pak Tun niki bokol sapi sambangan modo iki. Pak Tun. Juragan sapi modo. Cakno. Iki Pak Kolim iki wonten sampe modo Cakno. Nah iki semangat. Ye sudah balik matur nuwun Pak Mur. Kakek penjalin iki Padar. Matur nuwun. Mas Partono sing lagi meresani Nyuwarga Laras, terima kasih. Budal kayet diri imbang Blogong. Ora kesan keluyuran goleki wong sing ngerti sayang mubeng mitranggon goleki ora krasa esuk awan nganti wengi eman yen nganti liwa sing nyawang kleyang tak sawang menclok ning empang kekancangan tak rindik sapa tak suwun baca eceh podang kuning agawe pikirku posing celeret ireng tak sawang tambah manise bebungan yen lakonnya ding lirani ora bakal atiku kepimbang